Paham ya? Nah, iki kepenak asline urip, ora usah dogo-dogo, ora usah gigi mongso. Wa syaqa'u talhaqani wa ruhul hayawani fi kulli syai'in tabi'ahu wa ma'ahu wa ma'rifatu haqiqatihi. Nah, termasuk kemarin yang kita bicarakan tentang apa itu namanya sifat-sifat ya. Hewani yang melekat di dalam tubuh kita. Sifat-sifat hewan sing buas, sing senengane tukaran, konflik, ya kan? Ngapusi. Itu kan sifat-sifat hewan sing buas. Atau sifat-sifat hewan sing sifatnya tidak puas, dia hanya uripe ya mangan, turu, kawin. Mangan, turu, kawin, duwe anak. Mangan, turu, kawin, duwe anak. Ada juga sifat-sifat syaitan sing senengane nggawe rekayasa, nggawe kodoyo, tipu muslihat, ngojok-ngojoki, meden-medeni. Ya kan? Itu kan sifat-sifatnya setan. Itu juga melekat di dalam diri kita. Termasuk sifat-sifatnya malaikat. Ya, sifat-sifat malaikat itu sifat-sifat sing apik, sing mendorong kebaikan, selalu ngajak nenggone perkara apik, selalu apa jenenge iki memberikan kebahagiaan. Nek awak dhewe nglakoni perkara apik itu juga melekat di dalam diri kita karena itu bagian wis sak paket nenggone awake menungso. Pertanyaannya karek apakah kita bisa mengelola atau tidak? Maka nengko kita lanjut nenggone pendalaman pemetaan nafsu itu menjadi kata kunci. Ya, kita bahas sik matene. Wa ma'rifatu sifatihi. Nah, ini yang penting. Wa ma'rifatu haqiqatihi wa ma'rifatu sifatihi. Sebenarnya apakah sifat-sifat binatang? Buas binatang biasa, sifat-sifat syaitan yang buruk, sifat-sifat yang apa itu tidak baik. Apakah itu harus dihilangkan? Tidak. Ya kan? Tetapi yang harus kita lakukan adalah ma'rifatu haqiqati. Ngerteni hakikate sejatine nafsu sing ana ning gone awak dhewe. Piye carane awak dhewe ngenali karaktere nafsu sing ana ning gone jero awak dhewe. Nafsu iki carane tak kelola piye supaya nafsu iki gak liar. Iso tak tundukno, iso tak jinakno. Berarti kan caranya menjinakkan hewan itu kan harus mengetahui secara hakikat kan. Kewan iki sifatnya apa, senengane apa, nek ngamuk piye, ya kan? Terus nek ngamuk terus akibatnya apa kan kita harus tahu untuk menjinakkan sifat hewani dalam diri kita. Kan ngono. Jadi ma'rifatu haqiqati iku tugas awak dhewe. Wa ma'rifatu sifatihi dan memahami sifat-sifat dasarnya. Ini dasar sifat bahaim iki apa, kewan iki apa? Dasar sifat kewan buas iki apa? Dasar sifat setan iki apa? Kan kudu dipahami sifat-sifatnya. Iku apa tujuannya? Miftahu ma'rifatillahi subhanahu wa ta'ala. Ternyata ketika awak dhewe iso mengelola nafsu-nafsune awak dhewe kabeh iku adalah kunci untuk bisa mengetahui kebesarannya Allah. Mengetahui hakikat Gusti Allah. Ya. Fa'alaika bil mujahadah. Nah, carane piye supaya iso apa itu namanya mengelola sifat-sifat nafsu-nafsu ya. Saiki awak dhewe sing gampang nganggo nafsu wae. Nafsu dalam diri kita itu adalah dengan bil mujahadah. Mujahadah itu apa? Mujahadah itu memiliki seni, cara agar kita mampu mengelola diri kita. Itu namanya mujahadah. Berarti wong sing mujahadah iku wong sing cerdas. Sebabnya apa? Dia betul-betul ngerti pat-pat nafsune sing ning jero awake. Bahkan dia ini sekroso, nafsuku ini sing bagian kehadiran, apa nafsuku sing bagian perasaan, apa nafsuku sing bagian syahwat, iki lagi gak terkendali, iki lagi ngeraung-ngeraung. Piye caranya aku iso menundukkan, piye caranya aku iso menguasai. Itu namanya mujahadah. Jadi mujahadah itu artinya dari kata-kata jahadah. Jahadah itu berjuang, berusaha, bersungguh-sungguh dengan seluruh kemampuan dan tenaga kita untuk mengendalikan sesuatu. Itu namanya mujahadah. Makanya akar turunan dari kata mujahadah itu banyak. Jadi ini jihad. Nek jihad berarti kita bertarung, berperang secara fisik dengan kekuatan yang kita miliki, dengan seluruh kemampuan yang kita miliki untuk berperang melawan musuh. Itu namanya jihad.
Kemudian turunan yang lain adalah ijtihad. Ijtihad itu untuk ulama-ulama fikih. Artinya apa? Ulama fikih itu carane memahami Quran, carane memahami hadis, supaya iso gampang dipraktekno karo menungso, karo pengikut-pengikut mazhab itu carane piye. Contoh yang sering saya sampaikan dan paling sederhana apa? Ning gone Quran iku ayatnya mau aqimus shalah ya wa atuz zakat. Dirikanlah sholat, lakonono sholat. Nah awak wong awam kan bingung lho, maksudnya Gusti Allah piye kon sembayang? Sembayang itu carane piye? Prakteknya piye? Sing diwaca apa kan gak mudah. Kemudian Kanjeng Nabi ning gone hadisnya apa sallu kama ra'aitumuni usolli. Salat kowe kabeh kaya aku salat. Lho, carane sholat Kanjeng Nabi piye? Wong jarak karo Kanjeng Nabi iki 1500 tahun. Yo kan, 1500 tahun. Lho Kanjeng Nabi ngendikane kok salat kaya aku salat. Akhirnya oleh para sahabat-sahabat sing ahli fikih dari kata aqimus shalah pengguna ayat Quran kon nglakoni wajib nglakoni salat karo sing disabdakno dingendikano Kanjeng Nabi salat kaya kowe kabeh kaya salatku. Akhirnya kan ditulis oh Kanjeng Nabi nek sembayangi prakteke konggone takbiratul ihram. Ya kan? Kok bar takbiratul ihram maca Fatihah. Bar Fatihah sifat suratnya bebas. Kok bar maca Fatihah suratnya bebas, ruku. Bar ruku kok ngadeg neh, qiyam neh. Bar qiyam terus sujud. Ana tasyahud awal, ana tasyahud akhir, ana salam. Jebule Kanjeng Nabi iki nerjemahno Quran. Ternyata salat iki koyo ngene sing karepno Quran. Nah, akhirnya kan kemudian para sahabat menulis terus dikembangkan lagi oleh para tabi'in sampai tekan Imam Mazhab, sampai tekan Imam Syafi'i. Akhirnya Imam Syafi'i gawe fikih. Nah, fikih itu terjemahan turunan dari apa? Quran karo hadis. Paham ya? Nah, itu yang disebut fikih. Dan ikon Imam Mazhab ora iso, makanya dia berpikir keras. Caranya memahami sholat Kanjeng Nabi sing ditulis karo sahabat iki piye? Nganggo ijtihad. Lah kok ngentut piye? Sahabat ora ono critakno ning ngene kitab ya. Pas wayah ngentut kudune piye ya. Akhirnya ini berpikir keras, itu namanya ijtihad. Kudune ini harus tajdidu al-wudu. Kudune memperbarui wudu. Sebabnya apa? Syarat saya sholat iku nganggo wudu. Nek wonge batal berarti kudune wudune diulangi neh, salate ya diulangi. Berarti tak tulis, saya lengkapi lagi bahwa ada yang sholat ketika pada saat ngentut itu sholatnya batal. Kalau batal maka dia wajib untuk berwudu. Itu namanya ijtihad. Memeras otak kan, biar supaya iki bisa dicerna dipahami karo umat-umat setelahnya. Makanya umurnya mazhab berapa? 700 tahun. Umurnya mazhab biro 600 tahun yang lalu. Ini orang-orang mazhab sing nyambungno antarane Kanjeng Nabi, sahabat karo awak dhewe saiki, ya awak dhewe malah blank. Ngeblong, wah sembayang terus piye? Quran dibuka, aqimus shalah. Buar, sembayange maksudnya piye Gusti Allah iki? Buka hadis. Solu kamar, wah buar neh. Aku karo Kanjeng Nabi kacake 1500 tahun lho. Iki terus piye carane aku sembayang? Tapi karena imam mazhab itulah kita bisa mengikuti cara sholat Kanjeng Nabi. Yang diajarkan yang pondok gue kitab-kitab mazhab kabeh, imam-imam kabeh yang masih terjangkau sampai saat ini. Karena setelah Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi dan seterusnya, itu kan ada tradisi menulis. Jadi murid-muridnya menulis, gurunya ngendika apa pas ngaji ditulisi kabeh, akhirnya sampai turun-temurun sampai tekan kiai. Itu sing jenenge sanad. Sanad itu artinya ketersambungan, mata rantai sing saka Kanjeng Nabi sampai tekan tabiin, sampai tekan tabiin, sampai tekan imam mazhab, sampai tekan ulama-ulama, sampai tekan awak dhewe. Nah iku jenenge sanad. Terus fa'alaika bil mujahadah ya. Nah, dia mau kan jihad nganggo fisik, ijtihad nganggo akal. Mujahadah iku nganggo ati. Jadi jihad iku
mengeluarkan seluruh tenaga yang berupa fisik murni, tangan, sikil, meripat dan sebagainya, panca indera kita. Iku jihad. Nek ijtihad iku murni memeras otak, kerja akal, kerja pemikiran. Itu jenenge ijtihad. Nek mujahadah itu kerja batin. Karena apa? Urusannya karo noto jeroan, jadi mujahadah. Istilahnya mujahadah. Hatta ta'rifahu li'annahu jauharun azizun min jinsi jauharil malaika. Kanggo apa awak dhewe bermujahadah? Hatta ta'rifahu, sehingga kita betul-betul mengetahui, ya, li'annahu jauharun azizun, bahwa sesungguhnya diri kita itu adalah mutiara yang mulia. Bahwa diri kita manusia itu adalah mutiara yang mulia dan dimuliakan oleh Allah. Nah, awak dhewe gak tahu mujahadah, gak tahu ngrekso bagian jeroan, awak dhewe gak bakal ngerti. Nah, awak dhewe iki makhluk sing betul-betul istimewa. Karena yang nanti akan apa itu jenenge, yang akan kita lihat sesuatu ya, mbok iku jenenge barokah, mbok jenenge iku apa jenenge makrifat, apa sing jenenge iku laduni. Iku kan kabeh sumbere konggone jeroan, konggone ati, konggone jero. Oh, gak mungkin akal itu bisa memproduksi laduni, memproduksi karomah, itu tidak bisa. Kabeh iki sumbere ning kene, mujahadah iki. Makanya keberhasilannya para wali mujahadah karomah yang mbah utamakan apa? Sampai nafsune iku metu ngerogo. Dadi kirik tenan, ora kirik-kirikan. Kirik sing sifatnya nyoto. Itu kan beliau dari karomah. Itu setelah beliau mujahadah, betul-betul noto nafsune sampai wujud nafsune iku metu konggone awake. Itu kan gak iso dinalar. Akal kita gak mungkin jangkau kuwi. Tapi itu nyata, fakta. Itu karena apa? Karena seni mujahadah iku mau. Ya kan? Makanya sampai ngilmu ya padha ngono. Ngilmu iku ana loro, ngilmu iku ana sing jenenge ilmu khusuli, ana sing jenenge ilmu khuduri. Ngilmu khusuli iku sing piye? Ngilmu khusuli iku ya kerja akal. Awak dhewe maca sekolah, kuliah. Akhirnya kita mendapatkan informasi, pengetahuan itu jenenge ilmu khusuli. Ilmu yang dihasilkan dengan proses ikhtiar, proses belajar. Itu jenenge ilmu khusuli. Iku kerjanya kerja akal. Tapi nek ilmu khuduri iku dari kata-kata hador. Jadi Gusti Allah itu langsung menghadirkan ilmu itu nek nggone pengetahuan atine awak dhewe. Sehingga yang timbul apa? Yang timbul ning ati iki waskita. Sing metu ning nggone ati iki firasat. Iki ngilmu iki. Ngilmu sing langsung kok nggone Gusti Allah. Awak dhewe gak pernah maca ilmu firasat sing piye modele. Teknik metodologinya piye? Metodenya caranya piye kan kita gak pernah baca itu, gak pernah belajar tentang itu. Tapi tiba-tiba kok mak ning kan ngono. Kan sering kan? Mak ning kok aku ono perasaan sing ora enak. Kira-kira kan apa? Atau sebaliknya, makning kita diberikan pengetahuan, kok ketoknya kok hatiku kok wayem tenan, hatiku kok bahagia tenan. Iki aku kok perasaan amet rezeki ya. Itu kan sering kita rasakan. Iku jenenge ilmu sing sifatnya khuduri, sing betul-betul langsung Gusti Allah turunkan tanpa perantara. Tanpa perantara guru, tanpa perantara kitab, tanpa perantara guru. Tapi syaratnya wong iso tekan puncak ilmu khuduri iku kudune ya melewati ilmu khusuli sik. Kudune kemampuane dikerahno tenan kanggo golek ilmu. Ngaji, maca kitab, maca buku, maca kahanan, itu termasuk bagian dari ilmu khusuli lho ya. Ilmu sing sifate apa ya? Sifate ikhtiar lho ya. Aku ikhtiar pengen delok kahanan saiki kaya apa? Tak wacane, tak pelajarine, tak pahamine sih. Sampai aku untuk pemahaman sing utuh. Piye carane nggawe ceriping sing enak? Carane piye aku memahami kahanane sih. Aku survei ning gone Pak Madun, survei ning gone Jepara, survei ning gone Kudus.
oh ternyata ceriping sing saiki dadi primadona ning masyarakat iku bentuke kaya ngene. Berarti aku kudune iso niru teknik cara gawe ceriping sing kaya ngene iku. Itu ilmu khusuli. Ya kan? Nah, adapun nanti kue dikai Gusti Allah kok maning sik ketokane aku nambah satu bumbu, satu resep baru. Iki luwih dahsyat hasilnya. Iki luwih dahsyat dibandingkan ceriping-ceriping sing liya. Ah iku wis khuduri. Lah biasanya khuduri ku medun nek awak dhewe iki wis nglakoni usuli mau. Wis nglakoni kuwabeh, wis dijajal kuwabeh, ikhtiar kebahasane wis ditumpahkan kabeh. Tapi belum ada titik temu, belum ada titik terang. Aku wis tak lakoni kabeh kok ijek peteng ngene. Aku terus kudu lopo? Lah iku biasane kudurine sing metu. Makninge iki lho, cara wong Jawa, makninge iki sing metu. Makane ati iki kerajaan iki aja sampe ucul, aja sampe awak dhewe lali. Sebab sumbere kok kene kabeh. Sumbere kok jero kabeh. Karena itu adalah sejati manusia. Kesejatian manusia iki ning jero kabeh. Dadi awak dhewe iki nyekel perkara sing dasar, perkara sing sejati. Perkara sing cabang sing remeh-remeh kan ketot kabeh. Perkara materi, perkara sing ketok kan ketot kabeh. Sebab awak dhewe iki sadar sejatine awak dhewe apa. Akarnya kita masih menguatkan. Akare bahasane jiwa iki akar, kaya cara pohon. Meskipun kok ditebuangi ya, rantingnya dirok, daunnya dirok, buah dirok, tetap dia akan tumbuh lagi. Sebabnya apa? Akare iki wis kuat. Paham nggih? Akare iki wis kuat sebagai manusia, sebagai jiwa manusia. Tapi ini akare wis oleng. Biasanya yo sekabehane melu oleng, melu ambruk kabeh. Itu wis logika kehidupan. Itu sudah menjadi sunnatullah. Iso dititeni. Tapi ini akare wis kuat, meskipun diketok pirang atus kali rantinge, diketok pirang atus kali pohone karo buah, dia akan bertumbuh lagi. Dalam semua hal, dalam semua urusan. Ya, kenapa kok bisa seperti itu? Karena min jinsi jawharil malaikati wa aslu ma'danihi. Karena asal dasar akar menungso iku ya jiwanya itu, jeroane iku. Kata Imam Ghazali, minal hadratil ilahiyah, yang mendapatkan pancaran langsung kanggo Gusti Allah. Jadi urusan jiwa iki memang langsung wa nafakhtu fihi min ruhi, langsung ditiup karo Gusti Allah. Makanya awak dhewe iso tekan kono, iso memahami Gusti Allah setelah betul-betul awake memahami akare dhewe-dhewe. Memahami akare dhewe-dhewe. Sangkan paraning dumadine dhewe-dhewe. Ya min dzalikal makan jaa wa ila dzalikal makani yaud. Nah, kalau kita sudah sampai ke sana kepada akar kita sebagai manusia, maka kita akan dikembalikan kepada Allah. Artinya apa? Awak dhewe engko urip ya yo karena sebab rahmat Gusti Allah. Awak dhewe engko bakal mati yo tetep entuk rahmate Gusti Allah. Sebab awak dhewe sadar akare para sangkan paraning dumadine awak dhewe. Aku ya asale ora ana, dianakno karo Gusti Allah. Terus aku ora ana neh karo Gusti Allah. Lah, di antara dua kegelapan ya, kegelapan antara yang tidak ada karo bakale mati, ini kan kehidupan kita. Kan kehidupan itu kan posisinya kan di tengah. Antarane awale ora ana, terus dianakno karo Gusti Allah, karo sok bakal di pateni apa diilangno karo Gusti Allah. Lah urip iki yo di tengah antara dua kegelapan itu. Gelape alam rahim kalau gelape alam kubur. Lah iki ora krono rahmate Gusti Allah ya berat menghadapi perjalanan iki lho. Dari alam rahim sing peteng sampai tekan
apa jenenge iki? Kematian. Lah awak dhewe iso menjadi cahaya, iso padang ketika urip iki padang. Kan kaya ngono. Ketika awak dhewe iso mencahayai kehidupan setelah kematian, iku nek awak dhewe iso mbuktekno nek awak dhewe iki menungso sing uripe padang. Karena ini nanti akan menjadi bekal kita untuk memadangi kehidupan setelah mati atau di alam barzakh atau di alam. Tapi nek kene kok peteng, tengahnya kok peteng sisan, wah iki ya wis tanda-tanda, Pak. Kon selat iki akhire iso diwaca iki wis ketok iki. Cara wong mendung iki mesti udan. Nah, kaya ngono lah. Iki mendung mesti udan. Kecuali betul-betul dene rahmati Gusti Allah. Meskipun kene peteng, tengahnya peteng, dilala di akhir dikai padang karo Gusti Allah. Wah, akeh cerita ngene iku. Ya, karena faktornya apa? Faktornya sederhana. Meskipun sak peteng-petenge uripe, dia ini pernah melakukan satu kebaikan. Ibaratnya apa? Dalam satu kegelapan, dia ini tidak pernah mengutuk kegelapan. Orang pernah menyalahkan kegelapan. Tapi dia ini berusaha untuk menyalakan cahaya meskipun kecil dalam hidup. Contohnya apa? Ini misalnya wong mendeman, wong mabuk, kene zina, kene ngerampok, kene korupsi misalnya ya. Pada satu waktu dia gak sadar misalnya makani pitik, tapi cara makan dia ikhlas tenan. Kondisi dia sadar, nek aku makani pitik makane makhluk Gusti Allah. Cahaya yang sekecil itu bisa mengantarkan dia untuk rahmati Gusti Allah. Makanya urip iku misteri. Awak dhewe gak iso ngitung. Aku ora iso ngitung awak. Apa meneh ngitung wong liya.